Jangan lupa klik tombol subscribe, lonceng agar mendapatkan notifikasi dari channel ini ya guys. Terima kasih. Tenan enake isu-isu delok sawah ngene iki wis ayem nang ati. Enak tarung be topi neni. Lho, Dil, ono suwe ta nang kene? Wes topi ni. Nek takoni wong garang sing temen. Duyon cak, tene opo sampean? Tuk toyop gak mut. Gak mut batukmu ngono sing gak mut. Aku iki jekel karo awakmu. Lah pejendet lo atu. Sampean tara ganteng tak taro atu. Satu. Ngene sing ganteng. Iya lho po. Awakmu yo dipatakno bebek iku lho. Bebek iku lho muta. Ganteng. Bebek ora saya sampean matani atu. Wis, aku gak guyonan, males. Kita cerita Jawa Nata, lah itu ndak duyonan. Ayo. Oh iya sih, bener awakmu yo. Sik, ketane awakmu ket nang kok nyelmer aku, ben aku lali ngono ta. Dimulai arep bayai cak. Wis saiki terang-terangan ae. Ndi utangmu? Anjir terang cak, gak udan. Sik, ngomong tok bahas utang. Kon biyen lak utang aku 500.000 jeruk bayar. Oh, Karandani yo cak. Duit utanan wini tak dae nempul warung sampean. Berarti atuh wis lunas tan. lunas batukmu. Apa ini lunas? Tak jelasno yo. Duit utanan 500. Wis tak dae. Nek warungmu ya berarti duit utanan. Warungmu sakjane tadiane nang warungmu lah. Kon iku ora teko ndi cara ngono iku. Iku ngono carane wong gondo. Ya alah. Bambu. Wis dol. Cecak. Ah, Mana.